Iki bolo, iki Mbak Welas, ya penjual bakul pentol cilok. Sehat-sehat Mbak Welas ya? Alhamdulillah, sehat Mbak Welas ya. Iki Mbak Welas, sore iki Jumat sore standby nduk daerah Ngledok Tukluk Kulon. Biasa nduk ngarepe iki, ngarepe Sanggar Gage Penariku standby. Sore standby ya Mbak Welas iki. Setiap hari Jumat jam 1 sore jam 3 langsung cus kalau ingin merasakan pentolnya Mbak Welas ya. Iki lho wonge. Biasa lek awan nduk ngarepe SD Pacitan Pucang Sewu. Yo SD Pucang Sewu. Weh, bolo pentole bolo. Weh, bringkel-bringkel koyo wonge. Ki bringkel-bringkel kok wonge guyang-guyang. Wes. Kopian iki ngaten iki. Semoga sehat walafiat Mbak Welas ya, barokah. Amin. Iki tanpa udan, tanpa angin tetap semangat Mbak Welas iki. Iki kondisi udan lho, kalau. Yo enak gluduk barang, Mak. Gluduk.